Pak Dodok. Siap. Niki selain panjenengan bintang tamu yang dihadirkan juga Mbak Prigel, Oh, Pangayu Anjarwening. Kersane. Cocok. Kita jumenengkan. Nggih, panggil. Kita berdirikan. Apa ora iso ngadeg dhewe? Ayo disepotin. Maksudnya disepoti di MC ini kaya orkes-orkes ngono kan yo kena apik. Iya. Jajal suara orkes. Yo. Ya. Kowe nyelok artis apa tukang ojek to jene? Kalau gele Pak Supriyadi lho. Supriyadi gundulmu ngono wis Supriyadi. Ayo disepoti, Ya. sapa? Di MC nih, di MC nih. Oke, baik saudaraku, SMK PGRI satu Nganjuk luar biasa. Malam ini kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada pesinden asli Jawa Timur toh. Siapa dia? Yang satu ini istimewa buat Anda semuanya. Mas, kuwi guyu ya kena Mas, tapi guyumu ki kita elek Mas. Kedawan, guyu ki cendak wae. Sithik wae. Aja dawa-dawa, sithik. Baik, semuanya yang hadir. Ada salah satu presiden yang sangat luar biasa. Siapa dia, kita sambut sama-sama. Yo, ada si cantik. Apa nerone aku ra iso. MC malah kaya kucing asma lho weh. Jare sithik ae cukup. Pasti aja dawa-dawa sithik sedengan-sedengan. Ada Prigel. Apa kuwi? Prigel. Tak ngapuk. Lah cepel lho. Wis cepel. Prigel. Iya ya, lah iso dhewe ra nyarno dhewe. Bantah. Bose dalu ki Mas Akbar. Iya, makasih, Bos. Ada Prigel. I love you. Yo, asal rata. Selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu Mas Dodok, piye kabare sampean Mas? Alhamdulillah sehat. Toh, Masya Allah. Tambah ganteng. Aku gak Jawa. Nyapa gak Selamat malam Mbak Ayu Prigel, Pangayu Anjarwening, Wilujeng dalu. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali ya Yu. Selamat malam Mas Luar Akbar. biasa tambah langsing. Oh, terima kasih banyak, sampean tambah ganteng. Ayo wis suwe. Alhamdulillah, matur sembah Salaman nuwun. karo ki. Mas Dodok, sampean mate kok kene jam pira, Mas? Mau dugi mriki kisaran jam 09.00 Oh, jam 09.00. Terus nitih apa mau? Mau sepeda motoran ditinggal niki kok kula Oh, wau. alah. Mbak Prigel, Mbak Prigel. Dalem sayang Ayo piye? jenengan sampun dahar. Alhamdulillah Di sampun. mriki jam pinten? Kalau mau jam sedoso Mas Akbar. Alhamdulillah. Nggih. Menika. Mas Dodok i tambah gendut tapi tambah Imut. ganteng, tambah imut. Wah, gemes aku. Cah kira Jawa iki. Main nang sekolahan lho, Ngapa ta? Loh, enek Mas Heru barang, Mas. Seru enten. Ya Allah, selamat malam Mas Heru. Sugeng dalu. Tanda Ya Allah. kasih sayang kakak adik. Kakak adik. Sik to, aku nang kene merasa disabotase. Kok disabotase? Nyapa ta? Nyapa to? Kaya-kaya ra ketok aku. Lho, kok ora ketok piye? piye? Lha iki wis disalami, kono disalami. Sampai Mas Heru lho disalami. Heeh. Lah aku kok gak ketok. Mbak Prigel apa kabar? Alhamdulillah baik, Baik. Mas. Nggih, mboten napa-napa. Sementing wayangan teng mriki niku regeng Oke. saya. Iya, rame penontonnya ya akeh lho. Oke, Masya Allah, ra masalah, luar ra biasa. masalah. Sampai yo seneng to, Mas. Alhamdulillah seneng. Sampun parek. Alhamdulillah sampun, sampean meng mamopen. Ru melok pisan Ru. Ru. Dirayah wong telu. Kowe nyapa to? Kowe iki nyapa? Kowe pengen ngomong karo dalange. Kowe pengen ngomong. Oh, marah-marah. Kok marah-marah aja kaya ngono, wis rupamu kaya gua. Gua ya.
Kaya gua. Berarti merengongo ngene kowe. Oh, gerke tak tiketno. Nyapa kok mbok tiketno. Lah kowe lho nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Kowe ape nyedaki Mas napa Mbak Prigel apa kowe wong sugih, wong mampu kowe? Syukur. Lah apa nyedaki kudu sugih. Ora kaya ngono, kudu menempatkan diri kowe ngerti. Wedake Mbak Prigel kuwi regane piro? Lah sing ro sapa? Lho, pengen ditekoni. Ditekoni kowe roh ora regane wedakku. Sinden terkenal artis terkenal paling gak wedake iki rega larang 7,5 juta. Heeh, apa padane bojomu? Bojomu wedake apa? Pemborosan. Lah nyapa pemborosan? Ayo gecekno botoe dadi. Wis padha karo FIFA nomor 5. Oh, lama. Kok ngonyek. Salam-salam dulu, Mbak Prigel. Salam. Salam. Alhamdulillah. Wis sampean nggo ingon-ingon barang to, Mas? Lho. Ingon-ingon piye to? Iki Niku dagelan kondang sing sampun misuwur. Misuwur. Pepunden leluwur. Ama Pepunden. apa Leluwur. Leluwur iki jenenge wis bongko. Niki kondang dagelan Cak Komet sing nganggo kelamin. Wis rasa. Lah sampe kenalno kenal dhewe. gak usah marah-marah ngono to, sayang. Kok aku cium sik Lena. Lha lah kok so Cium sik lah. malah nek wong akeh mesti cium sik. Terus Oh nek pas dhewe ya didoni ya. Tuh barokah kuwi barokah. Salam-salam dulu, salam-salam dulu Mbak Prigel. nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Akbar. Nggih. Khususnya kagem keluarga besar SMK PGRI. PGRI 1 Nganjuk ya, yang luar biasa. Ya. Iki acara puncak pada malam hari ini Ya, ya Mas ya, ya. ya, Nggih, betul. alhamdulillah. Terima kasih banyak, semoga seluruh keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk diberikan keselamatan ya. Amin. Sukses, Amin. kesehatan. Nggih. Khususnya kagem Bapak Lukman juga matur sembah Kepala nuwun. sekolah. Nggih, Bapak Kepala Sekolah dan seluruh Bapak Ibu guru yang rawuh pada malam hari ini ya Mas ya. Masya Allah sing nonton iki ora ming dari sekolahan ya Mas ya. Oh Itu ya, umum penonton umum. Ini untuk umum, Mbak. Ini untuk umum, luar biasa penontonnya. Tepuk tangan kagem SMK PGRI 1 Nganjuk. Nganjuk. Masya Allah luar biasa. Muga-muga tahun ngarep awake dhewe ditimbali rene Mas. Amin. ya, Mas, Amin. ya. Amin. Ngene iki nak nuansane pendidikan tuh Mbak Prigel pas dedek nggih. Nggih. Terus Ngene iki contohnya kita menggambarkan suasana kelas. iya. Ya, Terus suasana kelas itu suasana di sekolah. Heeh. Aku guru Pak, dodok guru. Ah. Ini kudu ono kanggo pembelajaran edukasi. heeh. Nggih, fragmen. Upamane fragmen. Ketopraan milenial coro siswa dan guru. Wong ngono. Upamane ning kene aku guru. Heeh. Muridnya Mbak Prigel. Aku murid. Murid, terus murid 2 Mas Dodok, murid 3 blekok moncrot. Oke, siap. Aku dijak apa ora? Tidak kowe bekok moncrot kuwi Mang lho. Oh alah bekok moncrot iki aku to. Wong kok gak sadar to. Ora Akhirnya sadar ora diri. dijak. Ayo Mas. Piye, Mas? Musik. Kita mulai ya. Oke. Truk, truk, truk. Sekolahan nganggo serempek. Pak guru datang. Teng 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 teng. Blekok Wih, moncrot nyapa? apa Kowe ning nyapa rono kene lho. Eh? Pak guru datang, Pak guru Ah datang. biasanya budal ngarep sih. Assalamualaikum para murid. Waalaikumsalam Pak Guru. Aduh, ini anu ya, nak Dodok sama Nduk Prigel ya? Iya. Sini salaman sama Pak Guru. Selamat pagi Pak Guru. Pinter. Pagi Pak Guru. Pinter. Aku enggak telat toh, Pak. Enggak telat ya. Lah kok telat? Mau ngarep dhewe gak oleh. Kula wau injing pun ngriki, Pak. Lah nyapo? Lah kok Kolan. kan kene kok disiki. Lah nggih, tasik tutup. Duh. Ya ora apa-apa dinteni sik nganti Pak Gurune. Ya Pak itu hanya alibi aja. biar Push up sampai 3 kali. Push up 3 kali betul Pak. Kedisiplinan harus diajarkan. Harus. Betul. Tiga Number kali. one, number one. 3 kali nggak boleh. Peng telu. Peng telu. Nggak boleh napas. Wah, tuh. Murid itu Satu. Heh. Iya, Mas. Kowe push up apa genjot sepeda hotel kayak gitu jane. Biasanya aku ngono. Push up. Nduk Prigel sama Iya, anak Pak Dodok. Guru. Di sini. Iya, Pak. Di sini. Pelajaran hari ini adalah pelajaran matematika. Matematika. Siapa sudah pernah bawa pelajarannya? 1 tambah 1 berapa? 2 Pak Guru. Pinter, luar biasa ranking 1. Hore. Prigel, Terima ya. kasih. 1 tambah
2 tambah 2. 4 Pak Guru. Aduh pintere Pak Dodok, aduh Dodok, aduh nak Dodok yo. Ranking 2, ranking 2. 2 tambah 2 lo ranking 2. Iki sekolah khusus tak goblok-goblok lho. Lah mbok bedheki atusan kok. Iki sing telat mau iki. Nggih, Pak. 2 tambah 2 Anu 4. rong barok 2 tambah 2 kali 100 ditambah 1000 dikali 99 piro? Gak iso. Gak iso. Goblok. Kamu bisa ya, bisa ya? Bisa, bisa. Kamu bisa? Bisa. Pinter, Makasih. pinter. 100 untuk Makasih, saya. Pak Guru. 100 push up 3 kali, tidak menggarap PR. Ayo, push up 3 kali. Oh, iki metu kok sekolahan kene merengkel. Wis tok. Murid ki kudu apa? Tunduk karo guru. Tunduk karo guru. 1 kali kurang 1. Kesini lagi murid-muridku sayang, ya ampun, Iya, ya Pak Guru ampun. Akbar. Selain matematika kita harus belajar lagi tentang bahasa Jawa. Oke. Bahasa Jawa. Nggih, Pak Guru. Bahasa Jawa kromonya 1. Setunggal. Pinter Pinter ranking setunggal. 1. Lah Pinter caki mesti loh. kalih, caki kalih mesti. Bar setunggal. Kalih. Pinter ranking 2. Tiga. Bar 3. 3. Bar 3 rendeng. Sekawan. Bar 3 rendeng goblok, push up. Push up. Bar 3 rendeng kok sekawan. Ayo. Leres Pak Guru. 1 2 3. Mangsa wongko. Kok teko rendeng. Pelajaran selanjutnya adalah IPU, ilmu pengetahuan umum. Umum. Oke. Ayo, WC. Presiden Indonesia sekarang Bapak Prabowo. pinter ranking 1. Ranking 1. Makasih. Wakil Presiden. Wakil Presiden dalam Mas Nah, Gibran. pinter. Ranking Gubernur 2. Jawa Timur. Ketorong. Kofifah. Pinter Ram. Jodoh. Ayo. IPU Negara- ilmu pengetahuan Umum. umum. Ilmu pengetahuan umum. Mas Gibran. Sopo sing teko Mas Gibran nih? 3 rendeng. Apa kok 3 rendeng? Nang teko kono. Ora. Saiki pertanyaane. Monggo. Pertanyaannya adalah sopo Mudin Arab Saudi. Push up 3 kali tidak menggarap PR. Ayo. Wis kuwesel ya. Saya tak mencoba. Kamu tidak disiplin. Syukran. Sukron. Blok. Sukron ki artinya bahasa Arabnya terima kasih. Tapi kuwi mudin kono. Ora iso, salah. Salah? Pak Dodok bisa ya? Bisa. Mbak Prigel bisa ya? Bisa. Murid pinter kesayangan Pak Guru, push up 3 kali ya. Matur nuwun Mas, mbok balesno aku mbok tinggal. Pak Lukman tulung, Pak. Lha iki ditangkap apa dijar? Kamu Nggih. gak terima? Mboten. Arep dadi apa? Guru Lah piye? ini namanya- Dadi guru apa piye? Guru no. Dadi guru angel lho. Alah bisa. Oke, aku nek ngono ganti murid. Murid. Oke, Oke. ayo kita murid. Siap. Dituruti wae kan. Ganti tak ajar push up. Suapane nek dalang push up. Rono. Kowe aja galak-galak ki dalang kondang kowe. Kowe Selamat malam. follower ya. Selamat pagi murid-muridku. Murid yang pertama Prigel ya? Murid baru pindahan dari Kalimantan. Sini. Kalimantan nyakar kowe kuwi. Meneng ta. Prigel, sini. Dipanggil Pak Guru, dipanggil Pak Guru. Aku ke sana. Iya, ke sana. Sini. Hadap sana. Kamu lihat teman-teman kamu di sana. Itu teman-teman kamu tidak berprestasi. Ayo dilapor Komnas HAM. Weh, apa ya? Tindakan tidak senonoh terhadap siswa kowe. Lah kene lho ora piye-piye kok kowe. Apa Murid 2. Dudu. Dodok, Pak. Pertanyaannya, Ya. siapa? Oh, boy. Aku, Pak. Tidak tahu. Tahu, Ah, Pak? Apa? Aku. Betul. Loh, enak, Pak. Sini. Guru istimewa ki. Akbar. Apa? 1 tambah 1 2 berapa? Gak ngerti push up. Lah 1 tambah 1 berapa 2 wis mbok jawab dhewe no. Oh, betul. Betul. Lah terus sing push up sapa? Saya. Iki jenenge ula marani pentung ya iki. Wes. Guru kira kok push up. Wes. Dirit-irit wes. Kira-kira jane BBM.
Bawa Mbak Prigel. Ya, Mas. Iya, bawa. Ya. Bawa sih engko lagi nembang karo dirungokne. Wis Ya. nek guru-gurunan arep nyentak kowe. Mboten. Gurune wis dimutasi kabeh. Iki orek-orekan untuk Sekarisa ya. Leres nggih? Sekarisa. Betul. SMK PGRI 1 Nganjuk. Slendro, Mbah. Slendro Mbah, deh, jan luar biasa. Coba bawa sih. Duh kok mengguk? Dadi murid. Muridnya mengguk. Murid pat kae. Ayo. Sugeng dalu Sugeng dalu. Terus Dalu wong ayu. Sedayamu retlan guru Sugeng dalu sedaya murid lan guru. Selamat malam para guru, para murid dan guru. dan juga penonton semuanya Mas Akbar. Terus, Selamat malam Bu Okta. Sapa wi? Sapa wi? Sapa Bu Okta? Enggak tak duwi. Lho. Lah Bu kowe kok Okta wis sapa? kok wis ngerti Bu Okta ki Lu kok? ngerti guru paling cantik di sini. Sing kang pundi piyane kang pundi? Ah, karo aku. Lanjut. Ini enggak palit. Hauteska Risa acarane HUT Sekarisa ya Mas, Ya. Disnatalis Sekarisa. Betul. Kanthi nanggap wayang kulit. Terus? Terus. Piye? Ngomong apa? Wis ben. Terus. Sekarisa ke 45 tambah cahaya. Tepuk tangan untuk Mbak Prigel para sederek. Allahumma Amin. Pocong gini iki wae, Mbak. Iya Mas. Pocong. Pocong. Terus niki dibacotnya apa ya sing kira-kira Bacot selendro? ki, Apa Mas? sing Iki selendro, kira-kira sing selendro. ana pamdutan ora? Mboten mardika mawon, nggo mukadimah pembukaan monggo apa? Bapak Lukman, panjenengan ngersake lelagon menapa Bapak Lukman? Bapak Lukman. Iki lho, Bapak Lukman ini masih di sini. Oh, masih, no. menunggu kita di Nah, iya, sini. no. Nyuwun sewu, aku tak salaman dhisik karo Pak Lukman. Jan. Nyuwun sewu nggih. Ya Allah, Masya Allah, sugeng dalu Bapak Lukman. Iya, iya, Matur Le. sembah Iya, nuwun. lebih mengedepankan adab Ibu yang Lukman. Nggih. Ora yo Sopan, golek-golek kuwi. Mas, Golek tak kok golek-golek piye wong setore yo nyang kowe ngono lho. Lho lah ya. Duh, Akan aduh, isin aku Mas. Napa? Piro? Kok isin napa? Isin aku. Alah kok isin tak anu piye kok? Ya Allah, isin aku. Alah gayane kok iso ngomong ngono kancane loro. Oh nggih, matur sembah nuwun Bapak Lukman, mugi-mugi rezekinipun lancar. Ya, Sehat Mbak. panjang yuswanipun nggih. Menika Bapak sinten? Bapak Marto. Oh nggih, matur sembah nuwun rawuhipun Ketua Yayasan Jawa Timur Mas Akbar. Oh nggih. Mbak Ya. Prigel, Nggih. biasanya sing kuatah niku bagian bendahara biasanya. Endi bendaharane aku ra ro. Ning jeding. Nggih. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Menika Bapak sinten? Bapak Zainul Bendahara nggih. Oh boleh. Isin aku. Pokoke kudu bendara. Isin aku. Isin. Iya. Ya Allah isin aku Mas. Isin nyapa? Isin ada tangane. Ya Allah. Isin nyapa? Seneng aku. Pak Komet nyapa? Iya, sorry Mas. Isin Tak nyapa? tutuk. Isin Anu kok ki lho. tangane ngacong. Nggih. Foto nggih. Oke. Siap. Oh iya. Kowe yo nyapa Mary kok Mary. Foto, Oh Mary Nggih. ora jegene wong liya. Menika tembangipun apa Bapak? Ah, Zainul. Wes bebas, ayo. Oke, Anu, terima sesuai kasih. permintaan.
Lintang Asmara. Oke, dukun asmara. Matur sembah nuwun nggih, lancar rezekinipun. Yo, Pak Dodo, saya Pak amit, Dodo. amit. Lintang Yo, Asmara. luwang kai bintang gede. Pak Dodo. Oke, Lintang asmara ya. niki lagi hidite suarane. Oh iya. Wah. Wes saya katisen. Oh, lah ya batinku katis kok ya doyan. Muridnya masuk angin. Mesti ngono kuwi mbok jaga kesehatan. Golekno satpam loro ngono lho paling gak. Satpam lur terus Iki minggat. anu ya, apa ki jenenge duet karo pacarku? Siapa? Mas Victor toh? Oke. Aku kangen padamu loh Mas ini, ayo kami. Victor yang mana toh? Ini. Wah, Kowe ora ngerti Mas Tipat ta piyayine gede dhuwur kuning resik kados yang Ayo, ayo. mangane Brigel kok ngajak Lintang duet. Ya yo resik kadoan nek karo awakmu. Ateh ya tek. Parah. Rambutnya benak kesek. Teman duet. Yo. Maju. Kowe tau ndelok film. Matt, kowe tau ndelok film Return of Condor Hyur. Lah pek nek wong duit tak mecah cilik apa delok. Kowe salah duet karo aku. Oh gitu. Biyet. Wah, iya lah gantungan kunci gitu. Gantungan kunci. Ayo, Lah Mas. jare kuwe dituru. Ayo Plas-plasi wong upomo. upomo apa. Monggo. Manggah ya. Lintang Asmara. Iki lek Wejo ngece iki suarane apik, suarane arum. Dibuktikan. Yuk, Lintang Asmara, Mas Victor bersama Mbak Prigel. Yo. Ya. Yo. SMK PGRI 1 bergoyang. SMK PGRI 1 Nganjuk bergoyang Astabrata. Hey. Siang Pantoro Ratri Luar biasa mana tepuk tangannya Bapak Ibu. Eling manis sing ati Setiaku bisa anduweni marang sang ya Sulami Rasa kangen angliputi Bintang bulan dadi saksi ubayane datan balen janji sapaya mati sapaya mati Astabrata. Suka Iya. Wong bagus antap naras atimu terus sekolah. Ayo. tulus rening kalbu senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno rapi sati bisa Astabrata goyang kembali Astabrata Indonesia Ada Prigel. Ada ada Mas Victor Victor. ayo siang Pantoro Eling manis sing ati
nuwun Mas Luar Victor. biasa. Piye? Anjir, Mau mbok matur nuwun. remehne mau. Nggih, ngapunten. Suarane apik to. Ternyata wah luar biasa suaranya, saya acungi jempol. Pokoknya di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Benar. Betul. Benar. Sebenarnya saya kurang ganteng tapi kelebihan saya utang di mana-mana lebih. Jadi Utang kok bangga. makasih adik ya. Iya. Terima kasih ya Mas Akbar Ah, ini Dek tadi. Prige duduk dulu nanti lagi. Oke, Ya. ya terima kasih matur nuwun. Di anu apa ki diselingi sinden lain. Sinden Tak lain. golekne jodoh. Mas Komet pasangan dhewe, Mas Dodok pasangan dhewe. Ah, ngoten lho. Mbak Wanda karo Mbak Sri pesek jumeneng bebarengan. Yuk, sepotono aja kaya ngapa? Celorot. Sugeng dalu diajeng. Nggih. Nyun sewu Mas Akbar ku tak kenalan riyen. nggih. Kenalan. Nyun sewu pareng asma Mbak sinten? Sri. Sri sinten lengkape? Sri Sesek minggat. mawon. Alah sampean golekno pasangan kok padha karo aku. Apa kuwi? Padha peseke. Heeh. Sing satu kuwi pasanganmu sing satu kuwi. Sampeyan dereng kenal kula to? Dereng. Perkenalkan nami asli kula nggih menika Michael, Mbak. Deyu ganteng kados panjenengan Nggih. wong inggih bagus. Sampeyan ra ngerti lengkape sapa to? Michael sapa? Michael sinten? Michael loloten karet. Amin. Ora tapi tak jumuk wis kenek. Oh iya. Satunya Pak Dodok. Alhamdulillah. Selamat malam cantik. Nggih, selamat malam, Pak. Buli, waduh kaya Pak iki Wis jatuh. Kok Pak to Mbah? Lah pripun? Mas. Oh, Mas. Nek kaya ngene iki celuken Bathara Guru. Sebetara guru. Kenalan. Namanya siapa cantik? Derek pitepangan nami kula Wanda. Wanda. Aslinya dari mana rumahnya? Dari Ngawi. Ngawi. Nggih. Boleh coba lihat tangannya kemana Pak? Balik. Kok bawa amis Napa? sih? Kok amis? I miss you. Iya. Amis Apa itu. iso kayak ngerayu kayak ngono apa iso? Iya. Pasanganmu kayak pasangannya dhewe-dhewe. Karo Sri Pesek. Oh kadung tak anu DP ini kuno. DP. Pasangan DP. Bukan, Pak tak Wanda karo panjuri. Pak Dodok, karo Mas Dodok. Iki dhuwure dipadakno, Mas. Adewe ndek Iya. dijujukno. Iya toh? Iki dhuwur-dhuwur. Dek iya Manda, toh? kok sampean Dalem. geser sini jangan Nggih. dekat situ. Itu kan keluarga Tayumen. Jangan ya nanti kamu Tayumen ketularan. niku napa? Itu kena hujan lama-lama terus berhenti terus kena kudis, kurap, gatal-gatal pokoknya Buduken. budukan. Kaya Arep irek. ngomong budik kok. Angel. Malah ngaku. Ayo ndak iso ngerayu pura. Sayang. Iya, sayang. Sayang. Sayang sayap. Lah kita kira sayang. Beribu-ribu bintang di langit. Beribu-ribu. Ya. Beribu-ribu bintang di langit. Cuman satu yang bercahaya. Yang Iya. mana? Mbok mendungi. Kok malah takon. Kuwi arep pantun. Beribu-ribu wanita cantik. Iya. Cuma Dek Sri yang aku cinta. Aduh, ya Kok Allah romantis. awake dhewe anak-anak mesti kaya kucing nganggur. Kok iso? Pipine maju, irunge mendelep. Justru malah larang, Mas, nek didol larang. Ojo gelem kalah Mbak Wanda ro Mas Dodok. Dek Manda. Dalem. Wanda. Wanda, Manda. Dek Wanda. Oke, Aku Wandu. Mas Dodok. Mohon maaf sayang, memang cinta itu agak kopok. Jadi melihat itu tuh sebenarnya nggak jelas semua. Iya. Minum jamu dicampur jeruk nipis. Cakep. Dek Wanda cuma kamu yang paling manis. I miss you. I miss you too. Ya Apa ampun. iso kayak apa Dek iso? Sri. Apa Pak Dodo? Pak Komet. Iso ngendeh bojone kancane lho. Penak lho. Iki Mau iso. kenalane karo iki. Iki ape lho? Kuwi ndek bojo kowe ora iso gonta-ganti wong akeh lho iki. Kok iso? Tak ganti aku. Berarti lali, kono lali, kene lali. Kok aku melok. Ayo dirayu. Apa sayang? Satu lagu buat kamu. Yo, ya dinyanyekno. Pengapesanku iki, Pak.
pengabsane, pengabsane. Sri, Loh. kapan kowe bali? Gak ngerayu Mas kuwi. Lah ya aku takok tok. Kuwi jenenge bojomu apa mbok inggatno? Iki rung dadi bantahan nek karo aku. Apa? Satu lagu buat kamu. Lagi lho. Kira-kira. Ada Mas aku nyanyekno Mas. Bes. C, Mas. Oh, ijek C ta? C. Mosok ijek ape nek anu kita anu. Nek anu ikuti nada saya ya. Ikuti kok gurine wae. Satu lagu untuk kamu. C. Mangger medion ngawe tak kowopruk ndeas. Sayang. Dalam kuwi ta. saya. Cek. Hop. Kuncine anu sekti ta ki? Iya. Sekti Mas, sekti. Lanang gak pira Mas biasane. Lah kira. Kaya sengkuni. Sapi. Lho, Sayang. Tapi kaya sapi. Sapi to. Ah modele kan Kok kowe. sapi to. Mas, wong ki aja ngina fisik. Aja, Pak. Cinta itu tak terbatas apapun. Lah nek Mbak Wanda tresno karo aku, mbok aku lemu, ireng, elek, iki terus seneng karo aku. Syukur. Terus kabeh piye? Ora Tapi piye. gedak apa? Ora piye-piye cuma aku golek alamatmu nek ndi ngono ta. Tapi bapakne. Aku omah malam pertama omahmu tak bong. Dendam. Ya Merasa ngapa udah- lek omahku tak cor mubeng, ora tak lawang. Ora tak lawang. Malah penak aku busak-busuk. Lho, maksud tak tembok. Ayo. Sayang. Nadamu ki lho. Sawangan rembulan kae. Lero. Mari Kowe ngisruh kowe. Nadamu wis ape pas. Alah padune kupinge budek e. Kuwi njaluk Dicreng, nada Mas. dicreng, Sik. Sapira Mas? Ngono. Sapira, Mas? Nah, ngono. Sapi. Sayang kok sapi. Yuk. Rasane kudu nyerongkol kowe. Gak pas. Iya. Sayang. Sing kene. Sawangan rembulan kae. Sumunar nyawang aku ro kowe. Sayang. Iya. Yakin no wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe awake padha gendenge sekti lho lha kok ngrepone aku nyapa Ombak gede. ben kok nantang alam Sekti ya, Mbak Wanda. Mbak Wanda. Mbak bisa ya? Sekti. sekti oh bisa profesional Bisa tekoki penyanyi nih sik. Oh, tak bisi. Apa lestari? Iya. lah Iya. Lestari Nanti sektinya biar di Mbak Prigel. oke Oh iya. Lestari. Lestari. Ben Lestario SMK PGRI 1. Nganjuk. Amin. Tansah Ngreboga dados SMK pionir untuk SMK lain. Betul. Patuladan. Lestari coba kayak apa? Celarat. Ya. Ombak gede Sekti. sekti Kembali ke laptop, kembali ke Mbak Prigel. Mbak Pangayu Prigel malih. Anjar Nggih. Wening. monggo Mbak Nini pelet Sekti spesial untuk keluarga besar SMK Satu. PGRI. PGRI 1. Nggih. Bapak Ibu ingkang rawuh sedaya kemawon ingkang gadah putra-putri kang pun siap mlebet SMK monggo dilebetke ngriki mawon pun jelas fasilitasnya pun jelas tenaga gurunya Betul. luar biasa dan tetap yang satu ini menguri-nguri Budaya. Betul wong Jawa aja sampai lali ninggal Jawane tenan kuwi. Soalnya awake dhewe iki minangka wis tau dijajah. iya ngono apa Iki sejarah tak jelas dawa iki. aja Lho kados panjenengane. aja langsung sekti ya Ya wis. dawa kok Sekti ya Mbak ya. Nggih Mas. Yo. Coba SMK PGRI 1 bergoyang. sing jenggleng sapa sih Nah, Kok jegleng barang sekti yang jegleng. Sekti. ora enek ya wis wong takon Kowe ngerti artine sekti? apa Sekti. Diusek-usek dadi. Ya, coba kayak ngapa? Berpacu dalam melodi Sekti bersama Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening. Coba kayak ngapa Mas Tris? Racikno sing hibyak. ayo lah Mas Hei! Dungo napa kagem SMK PGRI 1 Nganjuk Sumangga. nggih kagem SMK PGRI 1 Nganjuk Ya. mudah-mudahan semakin jaya maju muridnya okeh Amin. Allahumma amin Mas Dodok Mangga. Sing baku mugi-mugi SMK PGRI 1 Nganjuk
terus berprestasi. Amin. Mencetak generasi-generasi muda untuk menjadi generasi yang sukses menyongsong Indonesia. Kagem gurune, kagem Bapak Ibu guru mugi tansah sabar, Amin. tansah semangat, Amin. anggenipun mulang putra-putranipun. Amin. Lah jenenge bocah ki gak enek sing nakal Mas Iya, asine. iya. Ya ngoten niku. Nah, tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Amin, Nah, amin. salam masih, salam masih. Nggih. Nuwun Mas Akbar. Oke, sampai jumpa lagi.